Arep apa? Arep genahke. Genahke apa? Jare Rasa kami sosolan. jare ning iki. Jarene Ngopo? jarene ning iki kuwi. Endi? Kuwi lho. Sing endi? Kuwi apa? Jarene kuwi nggo aku. Jarene sapa? Di kowe wong tuwa ora ngelek. Malah sabenake dhewe. Anggepmu arep kowe pati nek tantrape kurang ajar kowe. Aku ora gelem sabenake dhewe. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Ki Bobo Penebandurno Sarawu jengandika Bobo ing Sukalima katuran Kaharjan rawuh paduka Bobo Penebandurno. Oh astaka swalasila bertapa swaru kimbal sumorante hawela. Kula nuwun inggih Ger. Tansah pinanganing kawidatan niring sambikala sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Ger, anak Prabu Duryudana. Sampun kula tambya karya bombong raos sing manah. Kula cancang pucaing weni dumawaing wijang ora meketing Werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayiwanan boten langkung kasekecakno anggen sing ngandika lenggah. Bapa Prabandurna kawula non sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Bapa ing Sukalima. Wonten ing Datraya negaring Astina dinten sakmangke menika. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekecakno anggen sing ngandika lenggah. Koko Prabu Karna kawula nok nggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi ganggen kula ngabiyantur ngersa paduka Yayi Prabu. Namung drenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun kang raka ing Awangga kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Astina. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang rayi ing Astina. Boten langkung kasekecakno anggen sing ngandika lenggah. Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nuwun sampun boten kirang prayogi piswanipun ing raka ing Awangga. Apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno menisi ading adeng ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Lho iki Waji sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayi. Namung drelan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Kartomarmo tak tampa ora liwat pangestu ingsun ngratakno maring kadaning ingsun Parasata Kurawa kang padha gantung sebo titik lungguhan dina samengko iki. Kartomarmo lho menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula sinuwun Prabu Ngastina lantatan sanggaring kang padha gantung sebo aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan. Kartomarmo lho iki menawi sampun paduka dawuhaken tartemtu badhe lho estoaken Gusti kula sanata ing Astina Prabu Duryudana. Kartomarmo iya Eyang Mahatma Siwara Bisma cumengklungan anggen kula ngantu-antu dhateng rawuh jengandika persasat kadidine ngentosi silming palwa gabus kumambanging Sela Kresna. Jumbuh menapa ing sampun kula aturaken duk nalika tigang dinten ingkang kepengker Kanjeng Eyang kula boyong rawuh wonten negaring Astina supados pirembagan catur netra kelawan ingkang wayah ing Astina Duryudana. Eyang Mahatma Siwara Bisma. Ya putu nganti persasat kaya tak gelak laku ning Bisma daya-daya prapta ning ndatul ya negara Ngastina. Pengajaping penggalihku tanana liya kejaba mung enggal yamu mangerteni
kepiye mungguh petungane anak putuku ing Astina ya kuwi putu Prabu Duryudana babakan apa ingkang wis sira aturake nalika sira tampa wangsit ing Jawata tinuding dening para dewa kudu anggayuh wahyu kanalindran kang aran wahyu cakraning rat nalika telung dina ingkang kepungkur sira putu Prabu matur kelawan kuniyang yen to didhawuhi dening para Jawata supaya anggayuh wujuding wahyu cakraning rat. Putu Prabu wonten dawuh. Kaselakna to ing penggaling puniyang nyumurupi apa to kang bakal sira aturake kelawan puniyang. Jernyatane nalika semana puniyang paring dawuh saya Sembada, saya Kuncara sartane saya Anjayeng Bawana sira Putu Prabu Ngastina lamun gonira dadi nalindra negara Ngastina mau kesasapan utawa kesawapan saora-orane kanggonan wahyu kanalindran kang mangkono yaktine bakal bisa kinardawa kamulyaning Putu Prabu sak anak turunmu besok mulunggir puniyang prapta ning negara ing Ngastina iki kaya perjanjian ingkang wis nalika sira ngendikake kelawan puniyang Ketal Kandha yen to titiwan siklungguhan iki sira Putu Prabu bakal matur kelawan puniyang munggo kepiye ing bakal sira tindakake ngupaya wahyu apa pancen sira ora kepengin kedunungan wahyu murugake matur marang Yang Ketal Kandha Yang Ketal Kandha nedya nganglungake jangga nilingake karna mastuti sabda tama nalendra Ngastina Putu Prabu Kurupati nggih Putu Prabu Duryudana Handra ingkang wis witarum silring samilana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya sembah sewu nuwun dening Paduka Kanjeng Hyang kepareng rawuh wonten negari Ngastina badhe nampi dhateng aturipun ingkang wayah Duryudana apanku ingkang tak arep-arep mara gage matura kalawan Yang Ketal Kandha piye munggo nggonmu bakal ngleksanakake marang dawing Jawata ingkang paring sasmita marang Putu Prabu Ngastina sira Putu Prabu bakal ngupaya kanugrahan apa sira Putu Prabu bakal nglirwakake kelawan sasmitaning Jawata sabab ngene ewoning wong ingkang gumlarening jagat nganti mayuta-yuta cacah iki yen to ana menungsa ingkang nampa sasmitaning dewa yen to jagat iki bakal tumurun kanugrahan tegese titah mau titah ingkang pinilih dening dewa supaya nggayuh kanugrahan yen to nganti sira lirwa sarta ngiwakake tanpa ana krekat lan karkat nggone bakal nggayuh kanugrahan tegese sira putu kuwi wis nglirwakake lawan dawing Jawata lan sira Putu Prabu pancen wis semoh kanggonan kanugrahan nggih kula ajeng matur ngersanipun Kanjeng Hyang mula gage matur sareng kula rembak
kalian para pinisepuh negari Ngastina. Kosek sira matur sawise mbok rembug kelawan para pinisepuh negara Ngastina, mara coba aku tak takon, pinisepuh sing kok tareni mau sapa? Mboten sare kejawi namung Paman Haryo Suman Patih Sengkuni kasinggihan. Coba yen pancen kowe wis taren karo Patih Sengkuni, kepiye munggo penemuning Patih Sengkuni sing diaturake marang sira Putu Prabu babakan nggone wis entuk yen to jagat iki bakal mudhun kanugrahan kang aran Wahyu Cakraningrat. Nggih. Iya, Putu Prabu piye? Pangendharipun Paman Patih Haryo Sengkuni ingkang kula tampi. Kula menika sampun dados nalindra. Kula menika sampun hanjayeng bawana, derajat pangkat sampun dinegem wonten astanipun Duryudana. Sinten sing boten ngertos dhateng pun Duryudana, kula nika ratu sing kalugeng rat. Bebasanipun alindra ingkang sugih bondo, sugih bandu, sugih bondo tegese sugih brana picis, sugih bandu tegesipun kula menika nalindra ingkang abebala raja. Kesugihanipun Duryudana menika imbanipun seprapat jagat. Boten wonten ingkang kembari dhateng panguwasipun Duryudana. Iya, pancen bener sapanjure. Kanthi panglimbang tuwin kula petang-petang sarta kula gelar lan kula gulung. Jebul pinanggihipun menawi kula kedah ketayalan gayuh wahyu menika nuwun sewu menapa malih ingkang kedah kula gayuh. Kanikmatan donya ingkang semanten menika kula wau kula sampun ngraosaken. Kula sampun gesang nikmat mupangat. Kula sampun gesang menapa dados nalindra ingkang menang nepak mbun-bunaning tiyang sak negari. Lajeng menapa malih ingkang kula betahaken sampun boten wonten kantun ngraosaken gesang kula ingkang kebak kanikmatan menika ngantos puputing yuswanipun Duryudana. Mila babagan wahyu menika kula wau menawi tumrap kula badhe kula kiwakaken. Kula boten badhe anggayuh kanugrahan. Jernyatanipun kanugrahan tumrapipun Duryudana menika wong kedunungan kanugrahan menika menawi saged gesang sekeca tur dasare kenggonan derajat pangkat tur dasare kekemul bondo donya menika tumrap kula sampun kanugrahan ingkang langkung-langkung. Namung tiang-tiang ingkang gesangipun dereng sekeca, tiang-tiang ingkang gesangipun dereng raosaken kepenak menika ingkang tansah ketayalan ngupaya kanugrahan. Mila kanthi adhedhasar menika nuwun pamunten Kanjeng Hyang, rembagipun kula lan Kanjeng Hyang nalika panggihan catur netra sakmangke dipun supekaken nggih mawon. Kula mboten badhe anggayuh kanugrahan ingkang wujudipun Wahyu Cakraningrat. Kula mboten badhe anggayuh kanugrahan ingkang naminipun Wahyu Cakraningrat. Jaran kula sampun kebegan kanugrahan gesang nikmat ingkang kula raosaken menika mujudaken kanugrahan ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Mekaten manggahaturipun ingkang wayah pun Duryudana. Larak tenan to. Putu Prabu wonten timbalan. Apa Putu Prabu isih kelingan, isih kemutan nduk nalika puniyang ngaturake apa ta syarat sranane wong gayuh kanugrahan? Kula tasih kemutan. Akeh sing puniyang ngaturake lawan sira Putu Prabu. Nalika semono pepuntoning rembug pungkasaning rembug Bisma ngaturake, Putu, yen sira bakal gayuh kanugrahan, ayo tak tuntun kepiye carane wong gayuh kanugrahan. Nanging kabeh mau limbang-limbangan ana ing penggalihmu kanthi permati lan kanthi teliti. Aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Mung tak jaluk yen sira Putu Prabu niat bakal gayuh kanugrahan, kuwi aja nganti kasurung dening wong liya. Nanging kasurung dening niat ingkang mrenthul saka penggalih Putu Prabu dhewe. Tegese yen ana bobol boroting lelakon sira Putu Prabu ora ngluputke sapa-sapa. Inggih. Aku wis matur ngono lho. Mesine Putu Prabu kelingan. Nggih, kula kemutan. Kanjeng Hyang Panji sampun paring pangandikan kados mekaten. Lah aku saiki tak takon. Kok kowe ndadak sira Putu Prabu kok ndadak tareng karo Patih Sengkuni iki piye? Yen nganti Bisma kuwi ngarani yen Ratu Ngastina ki wong kang ora duwe jati diri, mengko penggalihmu lara, penggalihmu gerah. Mergo sampeyan kuwi nalindra.
nganti tak unekke ratu kok ora duwe jati diri, ratu kok senengane rubuh-rubuh gedang, ratu kok gampang dienggak-enggoke karo ucape wong kang setengene ora raja lan ora mathuk yen to Putu Prabu kuwi lahir batine kebak ing kabagyan. Inggih. Coba to. Yen Putu Prabu kuwi taren karo wong sing kulina entuk wahyu mesti wae Bisma iso percaya. Upama to Putu Prabu ki taren karo titah sak pepadamu ingkang saben-saben iso kedunungan wahyu marata sawangan. Wong entuk wahyu mono ora perkara ukuran derajat pangkat, ora ukuran bondo donya. Ning wong entuk kanugrahan mono siji dadi pepethinganing titah, angka loro lahir batine mesti seneng, lahir batine kebak kabagyan, nadan ora sinanding derajat pangkat sarta bondo donya, nanging uripe mesti kepenak. Wong kedunungan wahyu kuwi uripe kepenak, menggok ngemplok obah mamah kuwi ibarate. Inggih. Lah sing tok tareni kok sengkuni. Monggo sengkuni kuwi gayuh wahyu ya ora tau. Sengkuni kuwi nuwun sewu lho, ora kula jeneng ngarani apa-apa. Sengkuni kuwi ibarate kaya wiwitan kemladian, uripe nunut ning muktine wong liya. Kuwi upama ora dadi patih ning Ngastina kuwi uripe dadi jelantah tak kandhani. Sengkuni ora tau entuk wahyu, sengkuni ora tau entuk kanugrahan, sengkuni ora tau entuk wahyu ning dewa kok tok tareni perkara ngono bakal gayuh kanugrahan. Lah mesti wae ature Sengkuni ingkang tirik-tirik mau sak temene diaturake marang sira Prabu Putu Prabu Duryudana, tumuli kalawan jeneng sira Putu Prabu mbok aturake marang kene Yangrak ngono to. Dos pundi Waman? Pun blaka mawon, blaka mawon. Mboten menapa-menapa. Badhe kula dodol tur dasaripun kula nggih Kang. Mawi dasar ingkang leres. Nggih. Sedaya ingkang kula aturaken dhateng Jengandika Kanjeng Hyang menika hapan menapa dipun ngendikaken dening Paman Patih Haryo Sengkuni. Larak tenan to. Dadi pepuntone sira Putu Prabu tetep ora gayuh kanugrahan. Mboten. Wahyu cakraning rat ingkang ingaranan wahyu kanalindran sapa ingkang kedunungan wahyu mau bakal pinardawa kamulyane tetep ora bakal sira gayuh. Mboten. Dasarmu apa? Kula sampun mulya, kula sampun mukti ngawibawa. Tanwanti benjang tejak turun kula ugi badhe ngraosaken kamukten, badhe ngraosaken kamulyan. Mila mboten sah ketayalan gayuh wahyu mapan ing alas, mapan ing kali, mapan ing pinggiring segara nglakoni tapa brata. Kula lenggahan sila tumpang kendangan jengkul niki turun kula sesuk bakal ngrasake kanugrahaning Duryudana ya kuwi mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendho. Ya wis yen mancen kaya mengkono tegese sira Putu Prabu wis ora kena dielekke. Upamane barang sing rusak sira Putu Prabu wis ora iso didandani kanthi kaya mengkono ya wis. Terus apa paedahe Bisma suwane negara Ngastina? Apa paedahe? Monggo niating Begawan Bisma suwane negara Ngastina kuwi netepi perjanjen. Dina iki dina ingkang ditemtokake Bisma ketemu karo Putu Prabu Duryudana ingkang wigatine sira Putu Prabu bakal munjuk atur karo Yang Mingetakandha nggone bakal niat gayuh kanugrahan. Nanging merga saka ucape Patih Sengkuni sira Putu Prabu ora sida gayuh kanugrahan tak ngono to kuwi. Nggih, cethanipun ngaten kemawon. Mboten sisah dipun dawakaken rembagan menika. Kanjeng Hyang sampun priksa bilih kula mboten gadhahi niat gayuh kanugrahan ingkang winastan wahyu cakraning rat. Mila sampun sak mangke sampun mboten wonten ingkang dipun rembag malih. Sumangga badhe nampi aturipun Duryudana kula nderek mboten nampi nggih kula caosi kamardikan paduka Kanjeng Hyang Begawan Bisma ing Talgondo. Kagat risang kapirangu Renanggul kinombet kembet dosang reknaning bawana ing jagat aisane ubut wayah lho jagat. Ya tak tampa ngendikamu Putu Prabu, tak tampa. Bener ngendikamu yen to iki mau wis ora bakal iso dirembug meneh.
Jarakan Putu Prabu wis ngendikake yen ora bakal gayuh kanugrahan kang aran Wahyu Cakraningrat ora apa-apa. Jarakan sesuk upama ana bobol boroting lelakon ana gelamu aku ya ora ngrasake gelo. Sing jeneng wong tuwa kuwi wajibe nuturi karo putuku ewa dene putuku tak ajak menyang dalan sing bener. Kowe malah ora gelem malah sajake melu rubo-rubo gedang. Karo pakarti ning Harya Sengkuni kental sak mojo-ojoki supaya liwat dalan ingkang ora sak mestine. Kuwi kabeh mangsa borok. Kowe dhewe ingkang nglakoni, kowe dhewe ingkang bakal ngrasakake sesuk bungah susah bejo cilaka. Sugih miskin sesuk kowe bakal ngrasakake dhewe ento kowe nyelaki karo jawing Begawan Bisma. Lan bener apa kang dadi ngendikaning Putu Prabu wis ora ana ingkang bakal dirembug meneh antaraning Bisma lan Duryudana. Mula nuwun sewu, ora jeneng aku ninggal Tata Krama, ora jeneng aku ninggal Maranggung-Gahungguh. Terus pedhae apa aku mapane negara Ngastina? Sekecake nggih, sekecake. Aku tak kundur marang Ngetal Kandha, perkara kowe arep rembug wahyu ya sakarepmu, entuk wahyu ya sakarepmu, ora entuk wahyu ya sakarepmu. Kuwi dudu perkaraning Begawan Bisma. Menawi sampun dipun nantepi sampun ngantos getun wonten penggalih nggih. Nggih. Kula mboten getun. Kula mboten badhe geduwung. Nyamuri lampahan kados mekaten menika paman kula sejenar. Kula rak sampun matur to. Ingkang Eyang Ngetal Kandha menika piyantunipun kados mekaten menawi panjenengan tetarosan babagan sasmita menika kala wau tartemtu kanthi tembung ingkang memalatsih supados panjenengan kersa gayuh kanugrahaning tumrap kula menapa malih ingkang kedadipun gayuh. Panjenengan menika sampun sugih, sampun kedungan derajat pangkat, tur dasare nalindra pisan, tur dasare kondang kajuwana papan pundi kemawon sami mireng dhateng nata Ngastina. Kok dadak ketayalan ngrembug babakan wahyu menika menawi kula kok bebecer manah utawi bebecer wekdal. Nuwun sewu Dek Pate menika wau wase wigatos menapa ka? Lho, sampeyan mboten ngertos. Lho, kula mboten dipun paringi dawuh. Mila kula menika tambuh-tambuh manahipun Begawan Durna. Menika ingin dipun rembak menika wahyu apa? Terus sapa sing entuk sasmita? Anak Prabu Duryudana menika pikantuk sasmitaning dewa. Kedah gayuh wahyu kanalindran wanami wahyu Cakraningrat. Oh, lajeng tarosan kalian Begawan Bisma dipun dawuh supados ngupaya wahyu. Ning kula gondeli sebabe sing dibutuhke anak Prabu Ngastina menika sampun boten wonten, sedaya sampun kecekapan. Contonipun kathah Kakang Durna. Jobing latri menggalih. Pandhawa nika entuk wahyu napa mawon digayuh dening Pandhawa. Wahyu Toh Jali, wahyu Cengkir Gading, wahyu Degan Ijo. Lan sak piturute niku Pandhawa kabeh sing entuk. Ning nyatane Pandhawa ya uripe ora mubra-mubru kaya Piyai Ngastina. Nyatane Pandhawa ya ora kepenak uripe kaya Piyai Ngastina. Tegese wong entuk wahyu niku rak durung iso dipesthekke nek uripe kepenak to Kakang Durna. Mula kula nyuwun dhateng anak Prabu Ngastina supados sak mangke sampun pitados kalian babagan kanugrahan. Leres. Leres Dek Pate. Nggih. Sampeyan cocok kali kula. Lho, cocok, kula cocok. Menawi kula mboten cocok kali sampeyan terus kanca kula sapa? Nggih. Kula cocok karo sampeyan. Sampeyan dasaripun menapa? Dasar kula sepriki menika kula nika ora apa pendhita kula nika ora tau percaya karo wujuding wahyu. Lho, mboten percaya mboten. Karo wahyu niku mboten percaya. Mboten pitados. Sebab apa kok ora percaya? Supados dipun midhangetaken anak Prabu Ngastina ben saya kuat penggalihe, saya sentosa penggalihe. Sebab nuwun sewu, wong sing percaya karo kanugrahan menika monggo entuk wae. Wong sing ora percaya ya sah-sah mawon sebab tumrap kula wahyu menika sak mangke menika namung pengaran-aran. Tegese mung wong iso ngarani ning ora iso mbuktekke. Kok iso ngarani ora iso mbuktekke. Sampeyan nek pancen kurang percaya mang takon karo wong-wong sing tau entuk wahyu menika. Wahyu menika rupane apa?
Kula tak takon, apa abang, apa ijo, apa kotak, apa bunder, apa lanang, apa wedok? Niku wong sing entuk wahyu ora iso ngarani wahyu menika wujude napa. Mula wahyu menika dipercaya ya apik, ora ya ora apa-apa. Oh, ngoten nggih. Ngoten nggih Kakang Durna. Leres nggih. Wahyu menika panci mboten wujud. Mboten wujud nggih, mboten wujud. Wahyu menika namung pengaran-aran. Embanipun kaya demit. Lho kok kaya demit. Demit niku ya kena dipercaya kena ora. Nek ana sing tau weruh, terus kon gambarke kaya ngapa bentuke. Niku ya ora iso mawujud. Sapa sing weruh? Matane sapa? Kok aja kasar kaya ngoten lho, kula tak ampun. Mripate sapa sing weruh kula tak takon. Ngoten. Jadi mboten wonten iki. Mboten wonten mak clorot. Niku wong golek kodhok. Oh. Saka kadohan ketok mak clorot niku sirahe nolah-noleh. Wong golek kodhok niku sentre teng ndas nggih. Kula nek ndase mengo niku ya clorot terus do diarani wahyu lurah. Ha, dudu. Wong niku teng dhuwur kok. Niku lintang alian. Sampeyan ora sandadak ngenteni pilihan lurah. Pendak ngantariksa niku resik ora ana megane manglekat teng lapangan. Niku mengko nek jam 1 jam 2 niku clorat-clorat niku jenenge lintang alian. Kaya ngono kok wahyu kok alian gon. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nyatane nggih ngoten. Ning nyatane Janaka nika ya sok entuk wahyu. Wahyu napa-napa, wahyu Makutha Rama nggih ditampa Janaka. Oh niku ming nuwun sewu. Kabar sing ora nyata disebarke. Tegese ana tetembengan undhaking pawarta sudaning titipan. Nggih. Undhaking pawarta. Undhaking pawarta upamane Janaka niku jane ora entuk wahyu. Ning Janaka kongkonan wong siji loro dibayar. Ana mlebu nang Karang Pradesan. Umumna nek aku entuk wahyu. Sak dawa-dawane lurung isih dawa gurung. Tegese sak dawa-dawane utawa sak amba-ambane cangkem niku isih dawa dalan. Nggih. Mula kak walik dipate, walik. Nggih. Sampeyan niku nek omong senengane sak dawa-dawane dalan isih dawa cangkem. Ora ana sing ngerti. Ya meng jarene Wulan Hasta Brata. Hasta wilangan 8 Brata meniku laku. Lakune kaya ngapa? Apa mundur apa maju? Niku ya ora iso dicandhaki. Nggih. Pamararya wonten dawuh nggih. Oh Durna. Wonten dawuh nggih. Upami kula sampun nampi sasmitaning Jawata. Tumrap mangke kula nglirwakaken Jawata menawa dewa boten paring duka kaliyan Duryudana. Menawi kateman kula boten gayuh kanugrahan. Kuwatiring manah kula menawi dewa paring duka dhateng kula. Lah menika menawi ingkang Bapa dereng saged nggagapi lan dereng saged matur, mbok menawi Kakang Durna sampun saged matur. Menawi menika kula ki mboten saged matur, nggih. Namung tumrap kula jejeripun titah ingkang dititahken dening para dewa menika, wajibipun inggih nindakaken dawuhing para Jawata. Menawi titah ingkang nglirwakaken dawuhing para dewa menika nuwun sewu. Menawi piwucal saka 5 menika mboten badhe pikantuk menapa-menapa, tegesipun mboten badhe nampi dukaning dewa. Nampi duka benjang menawi sampun paripurna ngripun gesang wonten ing alam wadang. Tegesipun sampun manjing alaming pepati. Menika mangke badhe dipun tagih dening Gusti karya jagat. Menika ingkang tansah gumana musik wonten ing manah kula. Lajeng srananipun sak mangke kados pundi? Nggih. Nuwun sewu kula dereng saged matur. Kakang Durna matur apa? Nuwun sewu nggih kula dereng saged matur. Nuwun sewu Yai. Parangipun karo kowe ngawangga sumela ingkang sami pangandikan Kakang Prabu Karna kados pundi? Kula ngertos Yai Prabu menika anggenipun boten kersa nggayuh kanugrahan menika krana anggen paduka sampun boten kepengin ngrekaos. Tegesipun nglampahi tapa, mongko tapa menika saking tembung sak tata papa ngrasake wong sing papa ngulandara. Inggih. Cegah dahar, cegah guling kadosipun dimeraosaken dening tiyang-tiyang kang papa ingkang boten gadhahi menapa-menapa. Menika paribasan sedinten muput mboten pinanggih dedaharan, segal muput mboten saged ningkemaken netra. Gesangipun rekaos mila sinebut tapa, sak tata wong papa. Inggih. Menika ingkang paduka ajrihaken. Inggih, kula mboten kepengin gesang wonten ing alas nglakoni tapa brata. Kula mboten kepengin mapan wonten telenging guwa nglakoni tapa brata. Nuwun sewu. Menawi Prabu sampun dipunakeni dados Nalendra, sak mangke ngaten kemawon, menapa mboten langkung prayogi menapi napakaken dhateng putra wayah. Tegesipun ingkang kedah gayuh wahyu mboten paduka. Namung napakaken putra wayah menika ingkang kula kersakaken menika menapa mboten langkung prayogi menawi ingkang putra pun Raden Lesmana Mandrakumara ingkang kedah gayuh wujuding kanugrahan wahyu cakraning amargi
Menawi samangke Paduka Yai Prabu menika sampun lengser ke Prabon tegesipun ingkang gumanti ke Prabonipun Paduka Yai Prabu menika anak kula pun Lesmana. Samangke menawi Lesmana kesambetan gayuh Wahyu Cakraningrat tan wurunga benjang badhe kiyat lair batosipun Yai Yai Prabu Ngastina. Sring Astina Maha Prabu Duryudana ngandika Doyayi ayo sungkaweng jas Latira sang Warakutara paman kados pundi petangan kula kok mathuk nggih panjenengan boten betah kanugrahan nanging putra wayah panjenengan ing benjang ing betahaken kanugrahan menawi dipun aturaken anak Prabu Karna menika kula condong kula mathuk tuwin kula gathuk Bawadana kados pundi kula iki rumajang nggih kula rumajang sampun jenengan dikon Alendra Gong Binathara ingkang mapan wonten teleking wana mapan wonten teleking guwa nglampahi prihatos tuwin Tapabrata nanging cekap utusan dhateng ingkang putra swadon gayuh kanugrahan menika mangke badhe pinardawa kamulyanipun ingkang putra lajeng sinten ingkang badhe nuntun dhateng anak kula Lesmana halampah tapa kula ingkang badhe nuntun ingkang putra Lesmana Mandra kumari nggih wayah kula pun Lesmana kula ingkang badhe nuntun alampah Tapabrata supados pikantuk kanugrahan Wahyu Cakraningrat ngono Kakang Dipati aku janji aku sing bakal nuntun nah ingaten Paman Loro Jenar wonten timbalaning adhawuh timbalana atmajaning sun Lesmana Mandra kumara kinen sowan dinten mriku ugi oh nggih ngestaken madal pasiran nyun tambang pangestu nggih mendalem tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheng ning pangucap nanging kababaring pakarti Lesmana atmajaku bocah bagus Lesmana padha rantir harja samrapta munggir cah bagus noname pasang Kalimanta kula ngaturaken sembah semar mamekti kula konjuk ngersanipun Kanjeng Rama yo tak tampa ora liwat pangestuning pun Rama Tampanana kula pundi engko jejimat paripe kula cancang pucake ngremi dumawaing gonggong Dede anak ratu kok kaya ngene kula cancang pucake ngweni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestan dadosaken cahya nur cahya daging rah kayuanan Rama yo prayoga nunggun mulungguh sampun boten kirang sekeca yo wayah mas katuran karaharjan rawuhipun Eyang Patih Sengkuni inggih wilujeng yang inggih sampeyan kok ketinggal sepuh inggih nyatanipun sampun sepuh lha rak ngaten nggih jeng napa le seda lho iya yang sabar ampun kados ngaten guyon yang guyon
Inggih. Wilujeng nggih. Pangestunipun Eyang Wilujeng dereng sambikala bekti kula konjo nggih Yang. Inggih kula tampi. Nuwun sewu mbok jaketipun parkir dipun copot. Anak Nalindra kok ngagem jaket parkir. Ngrencangi tim rombongan parkir. Bangane tengkal satriyan nganggur mboten wonten acara tinguk-tingak kuwale tingak-tingu mboten wonten kancane inggih sing jeneng piyayi niku aja adoh karo kula ngrasake dadi anak ratu ning kula cedhak kalih para kawula niku benjang nek kula nyalonke dadi ratu kula rasah golek swara ning kabeh wis do nyoblos kula. Oh, ngaten. Nggih, arepa kula niku anak ratu ning kula niku ngerti unggah-ungguh. Nggih. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Sampun boten kirang prayogi Yang Pate. Oh, putuku, Nger. Lesmana Mandra Kumara padha raja sak pratamu ya, Nger. Lesmana cah bagus. Eyang Penemban Durna. Lagi pisane kok wis mates lho. Durna nggih nyun pangapunten karangga kleru. Menungsa kedununganina lali salah apes lan mati. Enggak. Samet tekamu Lesmana. Nering sambi kala Yang. Syukur. Waras awakmu pangestunipun sehat. Iki kebegan brana picis duwe bondo donya sing akeh nek awake ora waras dienggo abrak apa? Leres. Mula kesarasan menika setunggal. Kula nek enjing senengane olahraga Yang. Syukur sesuk calon dadi ratu bapakmu kuwi kudu wong sing sehat. Nggih. Lari-lari. Ya kuwi apik. Nyepeda. Kuwi apik. Sing dereng kula lakoni ming olahraga berkuda. Jeng nyilih Mbah Putri nggih Yang. Ya wis sakarepmu kana sakarepmu. Menek Mbahmu Putri treol. Wong kae wis tuwa, jarana kae wis tuwa kae. Kae ora kuat ditumpaki, ngono. Ning nek kula rak bobote mboten patosa awrat. Oh ya ora apa-apa, wis arep tak gawa saiki apa piye? Aku ya wis wegah goleki ramban Mbahmu Putri kae. Suket wis ora doyan. Nggih. Malah ketoyong-toyong urip kula dekate. Rekae mbagekke genggap-genepke wong tuwa malah dunekke sing werna-werna. Lah wong nyatane ya tenan kok. Ya wis ora apa-apa dadak teruske. Jane riyen pripun critane? Wis rasa dicritake. Sampeyan iku pendhita sok dadi do dirasani kalih kawula lho Yang. Lho, apa ya? Nggih. Nek do mlumpuk teng angkringan nika do ngrasani sampeyan lho Durna kae kok ya iso ya kaya jaran kaya iso anak-anak hus hop malah tekan ngendi-endi sak penake dhewe ora monggo dhuwur jarane apa dadak ancik dingklek dadak mbiyak buntut hus nuwun sewu Ger enggak dipun dangu menika mangke malah tekan pundi-pundi Rama kula nyuwun wekdal sekedhap kangge ngonceki dhateng Yang Durna. Cukup. Aja Ger. Kuwi jenenge kurang ajar. Kurang ajar wong nyatane ya nglakoni tenan kok. Sing kurang ajar niku dudu kula ning Eyang Durna. Napa donya niku kurang wong napa pripun? Nun sewu lho Kang niki sing nyewanke Lesmana senes kula lho. Ning anak Prabu Diridana. Mboten apa-apa kate. Benjing dicritani nggih Yang. Sesuk malam Kemis kuwi kowe mara ning Sukalima tak critani. Bubuk kana ya? Nggih. Lesmana padha kanthi raja sak praptamu. Eyang Basukarna wilujeng bekti kula konjo nggih Yang. Tak tampa pangestu tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Yang piye nggih? Kula ajeng nyuwun priksa ning ampun dilokke nek kula niku kurang ajar nggih. Iya.
Kula tau tate nyumurupi Yang Basukarna enuga sapa Siwa Basukarna menika perang kalih adi kula Gatotkaca. Lho, iya kowe tau weruh nate. Terus piye? Kowe arep takon apa? Kok nalika semanten sami ece-ecenan panjenengan ngelokke kalian Gatotkaca putune wong tengeng. Terus Gatotkaca ngelokke sampeyan Ratu Budak. Nuwun sewu napa rambuté mboten cukul saestu napa? Kula menika tiyang sepuh kedah ageng palimarmanipun ingkang raka ing Ngawangga. Lesmana Wonten dawuh Rama kagiat raos sing manahipun ingkang putra pun Lesmana Mandra Kurawa Kumara tupi kula tinimbalan sowan ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Duryudana kepareng ambaparana ingkang sejati menggap menapa ta wigatosipun anggen paduka miji dhateng Patik Bro pun Lesmana. Jane iki nek gelem omongan ya asis ya apik ya tata krama lho ya ming sok mek mak gliyer terus rada kentir iki lho. Kentir dengkulmu mlocot. Oh, krungu ta iki mau. Lesmana Wonten dawuh kowe kepengin ora? Mboten. Wis iki monggo dhisik. Sesuk kowe kepengin dadi ratu apa ora? Tiyang gesang wonten ing alam donya menika ingkang dipun jangka mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda kebegan derajat pangkat lan semat ugi bondo donya. Ya. Sinten tiyangipun ingkang boten kepengin dados Nalendra? Sesuk kowe tak gadang dadi ratu nglingsir ke praboning pun Rama. Rama menika mboten bohong. Ora. Lair batos, Yo lahir batin. matur sembah sewu nuwun Rama. Kula benjang dados Nalendra wonten negari Ngastina mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Yo ning yen wis pun Rama lengser ke prabon. Nggih. Ciri-cirinipun Nalendra ingkang badhe lengser ke prabon menika menapa? Siji, Nalendra nandhang gerah. Angka loro wis keladuk yuswa. Kuwi tata-tata bakal ngangkat Nalendra anyar. Oh, ngaten. Yo, Mongko Rama tasih gagah. yo. Mbok gerah. Duh. Oh, kok migren sirahku suwe-suwe. Gagas bocah iki jan. Aja kaya ngono. Sesuk wancine eneng dhewe. Nggih. Ning eneng syarate. Nun, Ana syarate. syarate menapa? Kowe kudu kenggonan wahyu. Wahyu. Yo, Ayu napa mboten? tegese wahyu kuwi kanugrahaning dewa. Oh, kanugrahaning dewa to. Yo. Arane wahyu cakraning rat. Oh, kula kinten wahyu nek turu mangap nika. Dudu. Kanugrahaning dewa. Yo, pancen bener. Dewa bakal matedhake kanugrahan mapan ana ing wana Krendayana. Sapa ingkang bisa nglakoni tapa brata prihatin bakal kedunungan wahyu cakraning rat. Yen sira Atmajaku iso kedunungan wahyu cakraning rat, tegese bakal pinardawa kamulyanmu kowe bakal kuat lenggah dampar ke praboning Astina. Mekaten Rama. Yo. Ning kula sajeke urip niku dereng tau laku tapa. Kula dereng tau prihatin. Menapa inggih kula saged nglampahi prihatin wonten telenging wana Rama? Bawa Durna ingkang bakal mulang kalawan kowe. Eyang Durna, Yo. napa saged kasembadan? Wong Eyang Durna niku ya ora tau tapa. Ya ora tau prihatin kok ajeng mulang wong tapa. Aja kaya ngono Lesmana. Arep aku ora tau tapa, aku ora tau prihatin. Ngaku kuwi duwe ngelmune wong tapa, ngelmune wong prihatin. Utawa ngelmune wong bakal kedunungan kanugrahan. Nggih. Mula kowe ayo budhal marang wana Krendayana ana ing laladan Dandang Mangore. Kowe
nglakonana mesu budi tapa brata prihatin ning telenging wana Krendayana. Pinten dinten suwene wong tapa kuwi paling sithik suwene 40 dina 40 bengi. Waduh. Kula kinten nek ming 3 jam. 3 jam kita apa-apa. Delok film. Delok film ora. 40 dina 40 bengi. Mekaten Rama Eyang. Kuat apa ora? Nggih pangestunipun kiyat. Kula tak tata nggawa panganan sak cukupe. Kok sik ta, mula rungokno dhisik aja kesusu. Sing jeneng wong tapa ki ora kena nggawa panganan, ora kena nggawa wedang. Oh, dhewe ora entuk nggawa kanca. Siji mboten entuk nggawa kanca. Ora entuk. Nek mboto radio, kuwi ta apa-apa kuwi. Nggih nyetel wayang. Gusti sak akeh-akeh. Ngaten. Nggih. Dados mboten entuk beto maem. Ora. Ora entuk. Aku apa? Ora entuk kondur gawa aku sampe naik dhewe. Nggih. Kacang, hus. Panganan ki saurane panganan aja tok gawa. Niku meng cilik-cilik. Mboten marai wareg. Arep cilik ora marai wareg aja tok gawa. Oh, ngaten. Sila sedakep manut marang unjal. Mlebu metu ning Bajra Irawana. Waduh. Niku napa Bajra Irawana niku? Bajra Irawana ki mlebu metu ning napas. Wong ambegat ki disebut Bajra Irawana. Lah rak ngaten sakniki niku rasa nganggo basa sing angel-angel. Mengke ndak wong nom-nom niku bahasane sulit. Sulit niku asu jengkelit. Bocah kok omongane kok. Sagora kowe, sagora Lesmana. Nggih piye, sagora. Menawi menika syaratipun kula kedam damel SKCK. Prihatin kok SKCK. Tegese wong prihatin iki bakal entuk kelakuan apik ateges padha karo wong garap SKCK. Ya wis sakarepmu. Saku kula sagah. Rama kula badhe nyagahi. Bagus. Ket riyen Yen kowe arep boyong wayu cakrane tak tegese niat lahir batin ngono bakal kedunungan wayu. Nggih Rama kula nyuwun pangestu. Yo. Kula nyuwun pangestu supados mangke pejah kula kusnul khotimah. Kena apa kowe pamit mati? Tan ngrungo kula tentu tekaning pati wonten wana dipangan kewan galak. Kula mengijen tanpa mboten wonten sing jagani sinten sing ajeng urip. Wong tapa kuwi Bawadana kula triwari pangandikan. Lesmana, wong lakoni tapa kuwi pasrah pati urip, aja gagas perkara pati urip ngelingono. Ngelingono uripmu ning alam padang kuwi sing keparing Gusti Yang Karya Jagat. Mula pasrahno marang panguwasaning Gusti Yang Karya Jagat. Ngono. Kabeh manungsa kuwi ora bakal langgeng urip ning alam padang. Ning mesti sesuk mangsa kala tentu wektu sing ditentokke dening sing gawe urip mangsa kala telas tulise utawa entek uripe ning alam padang ya mesti bakal dipundhut dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat kanthi carane dhewe-dhewe lan kodrate dhewe-dhewe. Ngono. Dadi nek upama kowe iki kodrate ora mati ning alas, arep kowe ning alas sijen, arep kowe ditubruk macan, ditubruk singa, ora bakal tekaning pati. Ya ming lara paling. Nggih. Ngaten nggih Yang. Dadi aja sok mesthekke. Engko aku mrono engko gek kaya ngono, engko aku nek mrene gek kaya ngene. Wong sing kaya ngono kuwi tegese wong sing ora percaya karo awake dhewe. Perkara bener luput, bungah susah, bejo cilaka, urip mati pasrah karo sing gawe urip. Nggih ngaten. Wah. Kakang Durna jan rembuge mentes tenan. Iso dirungokke tenan. Nek mau jane ora kalap. Lho kula mau ngapanane kok Dewatin iki mung supaya mecut dateng raosipun Lesmana. Padake jatilan. Lho, tegese memotivasi semangatmu ngono lho. Nggih, Eyang Durna. Sagah ya, Ger? Sagah. Estu kula sagah.
Demi wahyu cakrane ngrap kula sagah nglampahi tapa brata amargi nek kula entuk wahyu kula kuat lenggah dampar negari Ngastina. Rama, nggih. nek kula kelakon gaya wahyu Rama terus gerah nggih. Kaya selar dadi ratu wae to ya. Lah gunane apa? Wis gaya wahyu rekasa kok dadak ngenteni pirang-pirang taun. Aja kaya ngono, sesuk wayane mangsa kala ana dhewe sing baku wis agung. Sagah Rama. Lahir batin. Lahir batos Rama. Sering Astina Maha Prabu Duryudana alon nang ngandika duare ningsun Werkudara ing yen to pancen wis agung ngono baliya ning kasatriyan Saruja pinangun tata-tata lahir batin Bapa Durna ingkang bakal ngetutke laku jantramu lan tansah bakal menehi pangerten kelawan kowe babagan wong ulah tapa brata lan wong tapa sarta wong prihatin. Nun inggih ngestaken dawuh yang mate kula nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih, ngatos-atos. Siwa Tirtanata ora ana. Anu Basukarna kula nyuwun pamit. Sing adate aja kaya bocah cilik ya nggih. Tak dongake saka negara Ngawangga muga kasembatan panjang kamu. Nun inggih ngestaken dawuh Eyang Durna apa? Ampun negake kaliyan kula nggih ya. Oh, ora bakal tak tegake. Tak tutke. Tak ulang carane wong tapa. Nggih ngestaken dawuh. Kula tak beto HP. Aja, mengkene wonten napa-napa kula ngabari keluarga kula pripun. Wis ta, pokoke diselen sik. Pendeta ngerti diselen barang. Diselen sik aja nganti dinaiki swara ngundak werna-werna. Nggih, Rama nyuwun pamit. Surti hati-hati duga-duga digawa Lesmana Mandra Kumara anakku cah bagus. Sikra bala kang tuminga prang campo samya matali ler tatit wileting koto danyangkung mangun jang niti benjang sangaji micil Latinya ngetali wuwus kadanging pun Kakang Yayi Haryo Setyaki wonten timbalan ngadhawuh Koko Prabu Kakang Pati Udawa wonten timbalan diweji aja kaget ndak awe nadyan ora mapan ana ing negara Ndrawati panjenengan ingsun nganti tak rewangi metu saka njabaning rangkah tapal wates Projing Dwaraka Setyaki wonten timbalan ana bab ingkang wigati mbatalake kandhake marang sira Dimas Garbaruji keparengan babaran dhateng ingkang rayi Garbarujipun Setyaki Koko Prabu kadang kuwu Setyaki wonten timbalan satemene wahaya penggalingipun Kakang Kid kodeng sutaning penggalingipun Kakang disababake lamun sira kadang kowe Garbaruji durung nguninga yen wis ana telung candra kelungguhan iki atmajaku ing Parang Garuda Samba ninglar saka ing kasatriyan Parang Garuda marang kasatriyan Parang Garuda anggir Samba kisah saing Parang Garuda pancen bener mengkono lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Setyaki wonten dawuh
Gandeng Mawarta ingkang ndak tampa Pandhawa uga nandhang rudaten disababake ilanging Angka Wijaya. Ya Abimanyu ngena nggone ninggal marang kasatriya ing Tanjung Anuk. Peranganing putra-putra Pandhawa ingkang padha murca iki mau Dimas gawenen padhang kanan negara Indrawati sarana golek ana Samba. Aja pati-pati Setyaki bali marang Praja Indrawati lamun ora gandeng kalawan Atmajaku Kusuma Kilatmaka ya Raden Samba. Nggih ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa ndereka kelawan Setyaki. Nggih ngestaken dawuh Jiwaji. Perkara negara Ndrawati bakal tak titipake marang saperangan Wajabala lan Ayaka Nurja Ndwaraka. Nggih ngestaken dawuh. Praingaten klilaron dinten samangke daya-daya kula nyuwun pamit ngupaya wonten pundi lenggahipun Angger Samba. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun kula nyuwun pamit. Madosi ingkang putra pun Angger Samba. Kakang Pati Udawa. Muga-muga padha lebda ing karya isa ketemu kaliyan Atmajaku Raden Samba Kusuma Kilatmaka. Nggih nyuwun pamit kula ora Bu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Laku ning Swatama ora pangling Setyaki. Dasar kepara nyata. Wigatimu apa Setyaki? Suwe nggonku kekalangan diutus dening Kanjeng Prabu ngupaya menyang dimendraning Angger Samba. Bareng tekan tapel wates alas Krendayana. Aku weruh barisaning Kurawa padha bangun. Ya kuwi pakuwon padha suka-suka parisuka. Aku banjur miling-milingake ana ing sacaketing pakuwoning Kurawa. Tangeh Kurawa duwe glagat lan pasemon padha seneng-seneng yen to ora bubar ngrampungi perkara sing pinggengkep iso gawe senenge Kurawa. Karepmu piye kowe? Kandha kaya mangkono. Ayo ora sandhat tak tutup. Yen kowe bloko tak wenehi pangapura, yen kowe ora bloko aja takon dosa. Mesti tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Lho Kusela. Perkarane iki apa? Putra Ndrawati Angger Samba ilang. Mendran sing kasatriyan parang Garuda. Monggo ning kene Kurawa padha seneng-seneng ateges sing gawe kapitunaning Angger Samba kuwi Kurawa. Sing gawe tumindak ora samesthine kelawan putra Ndrawati mesti para sata Kurawa janji selak aja takon dosa babati gamanmu Kusela. Kaya aja ngawur gawar ngawur. Iki ora ana sambung rapete karo Angger Samba putra Ndrawati. Ora sadar dak silap. Ngaku apa ora? Ngaku tak jotosi, ora ngaku tak obrak-abrik barisanmu. Wah, pancen ngejak Suraya kowe keparat. Nyatane aku ora duwe niat bakal duwe sedya ing ora prayoga kelawan Angger Samba nanging mbok peksa. Pancen wis dadi ciri gethek yen Setyaki ketemu karo Kurawa kudu ngeduato sing balung kleting kulit. Yen ngono apa sing dadi kareping Sata Kurawa bakal tak ladeni. Hayo padha minggat saka Kendayana apa ora? Ora bakal lunga nganti rampung ing pakaryaning para Sata Kurawa. Ora rampung aja takon dosa. Ora gelem lunga aku sing bakal nyingkirke para Sata Kurawa. Langkahana dhisik batanging Swatama. Maju jangkah tak untapke nyawang marang kayiwanganing Bathara Yama Dipati kowe Bambang Swatama. Kamu puguk culetan ke hotel Boyodel Mikolo. Iki halio delmo ganti. Arung apa? Ngelablak dapurmu. Ayo sirnakno Setyaki. Glelek kowe aja combong. Aja adiko-adiko ngadi lengo.
musuh Dalma Gati sepya jauh. Digaro. Hai! Wait! Bosial! Wedan, otot kawat balu besi. Weh, kuwi Gatot Kaca iki ya. Sumbarwata ngomong. Ayo, warisan negara kajiku. Aku lah Jaya Dalma Gati putra Pengilan Pati negara Kestina calon kemantin alendra negara Kestina. Aku kadang nonton ganti kalah karo kowe. Ora kok geger ora karo-karoan mungsuhe sapa? Mangsaipun Sencaki. Lho, kok ketemu Sencaki? Mboten ngertos sangkan paranipun. Sencaki dumugi wonten tepining wana Krendayana. Ucapipun Sencaki madosi putra Ndarawati Raden Samba. Malah Kurawa dipun dakwa ndelikaken Raden Samba. Selain rebak dados perang. Sencaki saya tuwa kula waspadake rambuté wis werna loro kok tangane atos ora jawak-jawak. Kowe mbiyen tekan saiki kok kaya ora suda-suda kekuatane. Jah kula man. Kowe ya mati. Nggih. Kok isih iso omong. Kula menika matur kawon niku nek carane wong perang niku mati kula man. Mungsuhmu Sencaki. Sencaki jen kok rumasaku direbut Kurawa pirang-pirang kok ora ana sing menang. Nyatanipun mekaten. Kula semanggaken. Saka ngendi, Dur? Belang, Wah, Perang. belang man. mungsuhe Satya nggal boluci ajen Sencaki. wah. Mundur do sambat kok kowe mundur nyanyi. Wong kalah niku nek sambat ndak ketolo. Oh, Mula kula nyanyi. Men dolang ngerti nek Dalma Gati kalah. Le perang piye? Sencaki tak tonyo nggo dodo bluk. Sencaki gak apa-apa, matane saya mendelik. oh. Antem gen sila dies mlipate saya mendelik. Kula nantang Sencaki, aku ki Pengilan Pati, kadang nonton negara Ngastina. Nek nganti aku tok kalahke aku ora mbas karo aku ilang gebalang. Lho lampung le omongi sikile Sencaki wis tekan nggon cangkem. Mak jebret nonton kula bengok sakayange. Wah! Le mandeg Jejeli sikil cangkem kula, Mas. Srep ngono. kok pas. Pas cangkem kula ukuran 46 kok. Pak cocok modal sampean. Cangkem pada kecandal. Mbok ora muni pas ngoten. Aku ki meng ngomong kok iso pas le klobongen. Lho, pas wong itu gede tuwa. Lah iya nggih. Bar niku tanpa nganggo slobo-slobo. Sencaki ngantem rai kula jret. Kula mlekal. Pet-petan, Mas. Heeh. Niku candak sirah kula dipiting gleseke tenggen lemah nyet ngoten. Antem Sencaki. Dudu. Lho. Tangane dudu Sencakine. Tangane tangan menungso. Sapa? Wah, kula lawani. Lho nek pancen kowe ngerti wani ra apa-apa. Ah modal kula nek wani. Kula nek nganti wani nyebutke jenenge, kula dilebokke kotak ora dilakokke bosok ning kotak. Jamur lajeng apa? Wayang jamur ora ana gunane. Ya rasa disebutke didudingi wae. Niki Sing endi ta? niki Oh, Wanda. dudu. Wondo gak melu apa-apa. Wondo ki gak belani belang. Nggih, wondo cuma gak men. Ya. Kalah. Kalah. Ora pengen maju nek nggawa gaman wong nggawa apa?
Nun, Nggawa gaman apa nggawa apa? mbok gawa panganan. Gawa kok gaman. Mongko ana temu dibule arep golek sampe naik dhewe lho. Sapa sing arep maju? Watak. Watak tidak. Waktu titian. Citraksi Nggih, Man. arep maju apa? Ngomong suwe sapa? Setyaki. Non, Setyaki. Setyaki. Heeh. Kartomarma kalah, Swatama kalah, Durmagati kalah. Edan. Kula sampeyan mang semikir, Man. Setyaki niku nek kalih liyane kula mesti menang. Nek kalih kula durung karuan. Wani karo Apane? nek pancen wani metu rene tantangan Setyaki. Lho, suluke kok cilik. Suluke tetep gede wae. Gugu karepe dhewe. Amo susu Ramrata Jayamrata imbangin padha-padha. Anggepe kaya lanang dhewe Setyaki. Ditantang. Ayo, tonton sok kene. Rada maju lho, Nggo. Nggih. Sumbar. Susu Ramrata Jayamrata. Setyaki Sapa iki? Raden Haryon Cicumang Citraksi. Citraksi. Karo ngopo? Lho, perang apa bal-balan? Nek pancen perang rene. Njaluk mati cara apa? Tangan tiban tanganku kiwa paling ora kowe mlebu rumah sakit. Tiban tanganku tengen paling ora disarekke dina iki. Aduh. Kok medeni? Tau mong ya ora sawedi kuwi wong Sumbar. Kuwi memang Sumbar. Wong Sumbar ki supaya iso mungsuhe gila ning kowe ora sawedi. Oh, oke, Man. Dibales. Nek nang tanganmu rumah sakit karo sarean isih ampuh aku. Ayo. Ketiban tetangan kiwa mlebu rumah makan. Tiban tangan kelakon ilang. Kowe iki kadang rata kok nyopet to. Samben. Samben wis ge menyang. Ana. Iki. Wae sapa? Iki merganing Pak. Iki merganing patimu Setyaki. Kowe wong-wong sing kaya kowe Setyaki. Ngobrak-abrik para Sata Kurawa ning dina iki kowe bakal ning akhirat. Keteken Raden Haryo Citraksi kowe njaluk mati cara apa? Bapak Kudu. Wong perang iki kudune babak kulite kok raimu kaya padi. Entuk vitamin, Man. Lho. Entuk apa? Vitamin. Gelut terus Setyaki. Sesenyaki ketemu kula. Kula lagi omong wis diantil. Kowe nganti Setyaki. Kuwale. Kula sing diantil. Oh. Yes, candak rambut kula babetke kontal memburi. Sesenyaki bengok. Kakak-kakak Udawa.
Udawa lagi ngeliting udut kula tiba teng ngarepe truk. Mbako bubar. Mbakone Udawa. Terus Udawa nesu kula ditendang. Jil. Candak awak kula babate memburi. Oh, terus Sing nyanyi. Sing nembang gerajakan mau sinten, Mas? Tatin. Nah, lagi benake stagen. Oh. Kuku kula tiba teng ngarepe bluk Tatin kaget. Tendang rai kula. Bres. Ngletak banting bres. Barang niku kula jenggel ati sengkuni mrene. Arep tak wewehi sijine. Sing muni ngono iki ta, Pak? Tatin. Tenan kok piye? Anu asli, Man. Asli iku kula mboten garo. Isih ora wonge. Tetep mriko lagi nglinting stagen. Ya. Rawate dirgawan. Ya dinggo dawake umur. Soy. Patesan kuwi. Arep ngopo? Arep genahke. Genahke apa? Jajare Rasa kami sosolan. dari yang gitu. Jarene Jarine ngopo? jarene sing siji kuwi. Endi? Kuwi lho. Sing endi? Kuwi Kuwi apa? jarene kuwi aku. Jarine sapa? Jarene Kowe wong tuwa ora ngelekke. Malah sampe nae dhewe. Anggepmu arep kowe pati nek cangkrame kurang ajar kowe. Aku ora gelem muni sampe nae dhewe. Pripun, Man? beda. Beda pripun? Sepeda. Kakak iso beda. Wis pokoke beda. Mampu. Papa niku sak penake dhewe. Ora rasa methuke sencakile. Kukut sedela ning aja lunga saka Senjake tinunun katanira wirang tumandang setyane kawarnanira ing Kakang Udawa wonten dawuh Yai Mas. Durung ana trontong titik-titik pepadhang menyang endi lenggahe Anggir Sombo. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos kendho penggalih jengandika Yai Mas Setyaki. Gandeng menika dawuhipun Sinuhun Prabu Ndorowati monggo sampun ngantos wangsul dhateng negari Ndorowati utawi panjenengan kundur dhateng negari Ndorowati menawi boten gandeng astanipun Anggir Sombo Kusuma Kilat Moko Kakang Patu Dawa ayo bebarengan karo aku monggo kula dherekaken Yai Mas. Long-long ning driya mangu-mangu
ngongkong ganduhan remang lirleno tanpa kanin yen tan tuluso Hamanggo santya utama Tobat sode selikur dina nganti gawe horeg jroning Kayuwangan Dandang Mangure akeh para jin berkasaan para jin setan primrayangan kang padha nungsang kuyang ngudal bingung numpuk bentus lakune merga katrake nggawa panas ing sumundala ning Kayuwangan Dandang Mangure tobat barang tak perpeki iki ora mangling kaya wayah Lesmana Mandra Kumara ingkang laku tapa ngger Jugara Sawetara. Apa to wigatine dene kowe laku tapa ning telenging wana Krendayana? Nyuwun pangapunten panjenengan menika sinten? Menapa panjenengan menika bangsaning jin? Menapa panjenengan menika bangsanipun wewe? Menapa kuntilanak kula mboten mangertos tobat kowe rung naukake ketemu karo aku to nggih aku kuwi dewaning panggoda pangrencana eyangmu Pandya Betari Durga Lesmana wo eyang Durga iya kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih yang iya tak tampa pangestu tampanana menawi paduka rawuh wonten ing mapan mriki badhe nadhah kala mangsa dhateng kula monggo kula aturaken jiwa raga kula lair batin yang tobat aja kaduk ati kajron penampa yen kene praptane yang mung ning papan kene ora pendya bakal gawe kapitunaning uripmu ya Lesmana nanging malah kosok balen kowe kuwi tak dangu, kowe iki jane duwe pepinginan apa? Lah kok dadi kowe nglakoni tapa ning wana Krendayana? Mastuti dawuhipun tiyang sepuh kula. Gandeng benjang kula menika calon dadi ratu wonten negara Ngastina. Mila kula dipun dawuhi supados gayuh wahyu cakraning rat. Inggih menika wahyu kanalendran kedah nglampahi tapa wonten telenging wana Krendayana yangko. Iyang wae aja ditambahiko. Inggih kowe gayuh wahyu cakraning rat kasinggihan mekaten kepasang Yogya katujuh ing Nginu Kebumen. Aja ditambahi Kebumen. Katujuh ing Nginu rawuh jengandika Kanjeng Hyang gandeng panjenengan menika dewa. Iya, aku kuwi ganeping dewa. Mila babar pisan kula nyuwun tulung. Nyuwun tulung apa? Kula nyuwun tulung panjenengan kersa nggayuhaken wahyu cakraning rat. Nek pancen Hyang Durga nika dewa, mestine iso nggayuhke wahyu. Ning nek sampeyan ngaku dewa kok ora iso nggayuhke wahyu, Lesmana ingkang wayah
Nek cara ngoten ajeng kula sebarke teng pundi-pundi nek Betari Durga niku ngaku dewaning jane dudu dewa. Buktine ora iso nggayuke kanugrahan putune Lesmana Mantra Kumara yang Pandya Betari Durga. Buta Pandhawa tata gati Wisraya. Indriyaksa Sara Maruta. Tobat. Ora ngira babar pisan malah. Sejatine mung kepengin takon apa to wigatine Lesmana dene mapan ana ing wana Krendayana malah ketiban awangen aku kudu golekake sarta gayake wayu cakrane reng marang kowe. Nggih. Iya tak udaneni panyuwunmu tak pinangkani Lesmana. Lah talah datosaken remen raos ing manah kula ngin kutaria. Kowe iki ngopo? Kowe iki saking senenge ati kula. Iya. Ning ana pitukane. Pitukane napa? Aku njaluk pitukane yen aku bisa gayake wayu cakrane marang kowe. Sesuk umpama kowe tekaning pati, sukmamu melu aku. Tegese sukmamu ora tinampa dening panguwasaning dewa. Ning dadi sukma sangsaran melu aku dene ragamu ben dadi panganing baju barat gelem apa ora? Asik lho. Dadi kowe gelem purun. Kowe ora kepengin urip ana ing kasuwargan. Mboten malah mrika sepi wong saniki mboten wonten wong apik. Mboten wonten wong sing mlebu swarga kathah sing do nganggo kethu putih, serban putih ning kelakuane sak ngisoring dlamakan. Niku pirang-pirang mula kula iso mestheke nek swarga sesuk sepi merga ora ana wong apik. Malah kula melu sampean mawon rombongane kathah. Ngono nggih pun kula tekati yen pancen kowe wani tenan sumpah. Sumpah diseksani keblat Bapak Segara Gunung wis ning rewengi yen sesuk kowe mati ora tinapa ning kasuwargan. Nanging dadi balaning baju barat. Dadi jem setan priprayangan. Nggih kula sumpah. Benjang kula menawi tekaning pati sukma kula nderek Pandya Betari Durga sak raga kula ditados panganing baju barat yang kumrosak ing antara esuk kae dududan sinemeni nanging kae padha nekseni karo ucapmu Lesmana kajenge diseksani ya syukur ora ya ora apa-apa. Butuhe kula nggayuh wayu cakraning rat. Iya. Nek pancen iya gegek menyang ora ming kemayu iblis ki. Marang nek weyangmu kemayu aku tak munggah nek kayangan tak nyuwun mangsani wong Jikulun Jatimurti. Wayu cakraning rat bakal mudhun ning jagat tak paringake marang kowe Lesmana. Lah matur nuwun.